Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah dalu punika kerawan tamu-tamu ingkang luar biasa wonten calon gubernur Jawa Timur panjenenganipun Ibu Tri Risma hari ini. Sugeng rawuh Bu Risma, nggih. Masyaallah luar biasa. Biasane kula riyin ningali beliau waktu menjadi wali kota Surabaya. Ningali ning sosial media ning masyaallah tegas disiplin. Surabaya iso resik. Jadi enek uang lidah-lidi beliau ini enggak seneng enek bocah lidah-lidi ini kalau sampai kulo pake beliau ini wedi nek diseneni. Masya Allah, mugi-mugi nopo ingkang dados hajatipun Bu Risma niki dipun ijabah dening Allah, lan mugi-mugi beliau senantiasa diberi kesehatan dohiron wa batinan. Lan alhamdulillah beliau mboten piyambakan dalu punika hadir mriki mboten piyambakan bersama calon wakil gubernur, calon wakilipun beliau, wakilipun beliau, calon wakil gubernur Jawa Timur panjenenganipun Gus Haji Zahrul Azhar utawi ingkang akrab dipun sapa Gus Han, niki wonten kanan kula menika beliau. Alhamdulillah Gus Han niki Duriyah Pondok Pesantren Darul Ulum. Beliau rumiyin kisahnya ini barang wakil rektor kampus Unibdo. Jadi ini pomen yang kini nek sing tau kuliah ning Unibdo atau tau mondok ning Darul Ulum lah ini beliau wakil rektoripun. Jadi kusahan ini Darul Ulum, saat ini calon wakil gubernur. Mugi-mugi nopo ingkang dados hajatipun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Lan alhamdulillah niki rombongane beliau niki mbeta piantun-piantun sing ampuh-ampuh niki kiyen. Ibunya-ibunyai kathah niki masyaallah muga-muga barokahi majelis awake dhewe. Ingkang tansah kula hormati wonten panjenenganipun Al-Mukarromah Ibunyai Kiswah Konita, Ibunyai Anis saking Ponpes Darul Ulum sugeng rawuh punyai matur suwun mugi-mugi barokahi awake dhewe kabeh nggih. Lan nggih nyun sewu budi-budi dadi teng mriki tiyange rewenorno ngeten iki. Biasane LCS nggih nderek ngaos. Tapi manggene teng Sorsingon Bu Risma. Termasuk tiang doli sing doli jenengan hancurkan niku. Tapi mboten ora. Beliau luar biasa lho Bu Risma niki. Doli niku riyen niku masyaallah terbesar sa Asia. Makmur semua masyaallah alhamdulillah. Alhamdulillah Bu Risma.
Sejak